Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye bocah-bocah kabare kelas loro? Alhamdulillah pada sehat ya. Alhamdulillah pada apik kabeh ya. Ayo saiki sinau basa Jawa karo Bunita. Dibuka buku LKS halaman 5. Sadurunge pelajaran dimulai, ayo kita bareng-bareng berdoa dulu, membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Didengerin pelajaran hari ini ya, disimak baik-baik ya. Lanjute belajar urip rukun yaiku maca ukara lan nulis ukara. Maca teks yaiku diwaca dhisik teks kang arep diceritakne maneh. Maca teks siji maca nyuwara. Maca nyuwara yaiku nyuwarake simbol-simbol basa kang awujud aksara. Loro maca batin yaiku maca ing jerone ati ana loro, maca intensif lan maca ekstensif. Telu maca rikat yaiku golek lan ngumpulake intisari informasi. Papat maca endah yaiku maca kanthi ngatonake keendah Lan estetika kayata maca geguritan lan nembang. Cukup sakmene ya pembelajaran basa Jawa dina iki kelas loro. Tetap semangat belajar ya. Jangan lupa tugasnya dikerjakan. Sekian pembelajaran dari Bunita hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.